sederek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan patinan Kikachi Purwantorro Dina Senen Kliwon tanggal 4 likur Maret taun rong e selawe Yahya Titha Browita ngajak kita bebarengan maca saka Serat rum loro ayat jijici tekan sewelas kanthi jejer Gusti ingkang badhe ngatili Kawoca ayat sanga tekan sewelas, Lembaga Alkitab Indonesia Bosojowo tahun 1974. Sabun wong sing nglakoni penggawe ala bakal ngrasakake momotan lan kasangsaran, embuh wong Yahudi utawa wong-wong bongso liyane. Marang wong sing padha nglakoni kabecikan, Gusti bakal maringi kamulian, kaurmatan, sarto sarta ka katentraman, luwih-luwih wong Yahudi. mangkono uga wong-wong dudu -wong Yahudi. merga Gusti ngadili ngatihi saben wong tanpa pileh kasih para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabtu pangandika lan ngistokake ing uripe husiyana amin ing urip bebarengan ana sing diparingi wewenang lan ayan kanggo njejegake keadilan. Ya para punggawa negara, polisi, jaksa, lan hakim, nanging nalika ngadhepi kahanan kaadilan bisa dituku amarga para petugas hukum nampa besel ora mbela sing bener nanging malah bela sing mbayar, ora ngrewangi sing bener nanging manut karo sing luweh mbathani. Sapa maneh sing bisa mitulungi? nalika praktek korupsi, kolusi, nepotisme uga kelakon ing lembaga tinggi ing negara, ing Mahkamah Agung, ing Mahkamah Konstitusi, lan nalika partai-partai sing anggutane ana ing DPR manut wae karo kekarpani sing ngasto kalungguhan lan ora nyuraos lan niti priksa kapentingane rakyat. mung nurut karo panguwasa Marang sapa maneh kawula alit bisa sambat lan gulek pitulungan. Para sederek percaya marang Gusti iku ngantepi menawa Gusti iku adil tanpa pilih kasih lan Gusti bakal males marang saben wong manut penggaweane. Marang sing tansah nglakoni Gusti bakal maringi urip langgeng. ing kamulyan lan kaluhuran sarta kalanggengan nanging wong sing serakah sing nampik marang kayekten lan demen marang piyola bakal nampani bebendhu lang dukane Gusti Allah kuasane Gusti kang babar adil kababar ora mung antaraning umat kagungane nanging uga marang bangsa-bangsa liya sak Ratu niku Gusti alah kang rawuh iku bakal kababar ing sak lumahing bumi. Para sederek Gusti ingkang badhe ngadili. Kasugihan wis ora bisa maneh kanggo ngakali. Mangkon uga kalungguhan lan kuwasa ing donya bakal sujud jengkeng ing pangadilane Gusti. sing bener ya bener sing salah ya salah sing becik bakal kaparingan kamulyan kaurmatan sarta kaayoman ing tentrem rahayu nanging saben wong sing tumindak ala bakal ngrasakake woh tumindake ing kahanan nalika ana panindhes lan panganiaya rahayu wong sing saiki nangis Awit bakal kalipur ci wong sing malah ngguyu ing pangadilane Gusti kabeh tinar buka lan ora ana piyola sing bakal bisa kaaling-alingan lan kadelekake amin Semoga kita ndedonga duh Gusti mugi berkasih rahmatipun Gusti nuntun bangsa kawula ing margining pamra mandhek saking tumindak ala lan miwiti tata urip anyar kang kawengku tiningsih rahmat ndherek ing pakaryan jecekake kaatilan kayekten lan babaraken tentrem rahayu dateng sinten kemawon ing tata gesang sesarengan sak jagat wonten ing Gusti Yesus pandonga menika kawula suwunaken Amin. Para sedherek makaten renungan patinan mugi Gusti paring berkah dumateng kita. Amin.